do entuk jare matur nuwun karo Mas Ardi. Kali Bu Sri niku napa nderek teng mriki wae? Teng mriki kok Bandung lho kan, pengen ketemu awakmu kok. Oh, oke, halo Bu. Wis tau ning omahmu lho, wis tau ning omahmu Bu Sri, kelingan ora? ketemune karo mama tapi Karo mamahmu. Weh, nyeluk Mbak Wiwin iso mamah lho. Sik. Bu ini nyeluke ibu ini kan mamah lho. lah Mbak Nikan kan nyeluke mama to. Sik, saiki tak terus terang ning kene wedesane wong akeh. Wis cah loro ki karepmu do piye? Wes, kok iso nyeluk Mbak Wiwin, mbok ini kan kok mamah. Ya kan basane aku to, Mbak Pak. ngoten nggih. Pripun? Lah iya Mbak Wiwin kok mamah termasuk mamahmu? Di. Ya bakale, Pak. Oh ngono. Cah loro asine piye? Cah loro asine piye? Kabeh do takon karo aku. Pripun to Pak Kangko? Pripun to Bu Dwi? Ardi